Nyuwun pangapunten. Mboten kok nama kami tambuh ning dasare durung weruh. Kalilan kula ngladhi wanuh. Jengandika menika Narendra saking pundi lan sinten jejulukipun Sang Prabu? Nggih, dipuntepangaken. Wingking kula menika ratu saking negari Arga Bentar. Saking negari Arga Bentar dene jejuluk kula pun Prabu Hamsa. Prabu Hamsa kasinggihan. Lah lajeng wonten wigatos menapa kepareng rawuh wonten ing setinggil negari Ngamarta. Waladalah. Blokasuta blakotang terus terang kula gumun setahun jembleng serendeng ningali wewangunan enggal bangunan anyar negari Ngamarta ingkang endahipun kados mekaten. Dasaripun anggen kula sowan mriki nyarengi anggen paduka badhe ngawontenaken syukuran